warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Kenalke nggih Mbak, kula namine kula Mifta saking Kamus Universitas Widya Usada Semarang. Nggih. Nggih sakniki kula badhe niku kangge ngoten nyuluhan kangge untuk ber-TBC kalih memberikan pendidikan kesehatan tentang niku batuk FET nggih. Nggih kan kula mun janji nggih Bang badhe ngasih pendidikan kesehatan tentang penyakit simbah nggih kalih ngajari niku ngurangi sesek kalih batuk ibu simbah kan simbahe ngaturi nak badhe patuk sesek nggih Mbak. Nggih. Nggih kula nyuwun waktu 7 menit nggih Mbak. Nggih nggih pun Mbak. Nggih mangke prosedure mangke mengikuti kula nggih Mbak. Nggih kula jelaske tentang pendidikan tentang TBC kangge kalih nganu batuk FET kangge ngurangi sesek kalih batuk enipun Mbak. Nggih saniki kula badhe jelaske tentang penyakit simbah. Nggih sebelumnya simbah sampun ngerti niku TBC napa dereng? Dereng nggih wingi kan simbahe niku watuk-watuk nggih Mbak. Watuk-watuk nggih terus iku pun periksa nggih Mbak niki pun waktu periksa nggih. Nggih niki saged dilihat nggih Mbak TBC niki carane nggih watuk-watuk ini nggih. Nggih niki wonten beberapa macam TB seperti simbah ini kan TB paru nggih Mbak. Wonten plak nggih Mbak. Nggih ciri-cirine nggih ngerokok, kurang gizi, terus kesehatan lingkungan nggih Mbak. Nggih niki sakit watuk-watuk saking 2 minggu lebih nggih Mbak. Nggih simbah niki kan pun periksa nggih Mbak teng nganu puskesmas nggih. Nggih. Niki berat badan menurun, nafsu makan berkurang ngoten nggih Mbak. Nah ini kangge mengurangi mangke waktu kangge anu mangke kula ajari nggih Pak. Nggih nanti wonten saged ada gejalane nggih watuk kaya niku nggih mangke terus nangge periksa mangke foto torak, ronsen nggih Pak. Terus untuk TB sakit menular nggih Pak. Ini penularan bisa lewat lingkungan, bisa dari orang ke orang, polusi nggih Pak. Nggih mangke teng ruangan niku jendelane saged dibuka nggih. Kangge olahraga nggih Pak. Nggih pengobatan secara rutin nggih Pak. Untuk 6 bulan. Untuk minum obatnya bisa dilakukan secara rutin nggih Pak. Nggih. Nggih sakniki kula ajari nggih batuk efektif nggih Pak. Sing pertama kula tuh cirian nggih Pak. Mangke kula prosedure mangke kula ajari kasih minum air hangat. Nggih mangke terus selanjutnya mangke sing ketiga mangke saged jae dikeluarkan nggih Pak. Nggih. Ini prosedure mangke nuti kelembawan amat nggih Pak kula nggih Pak. Ini minum air hangat nggih. Ini tujuannya batuk efektif ini mengurangi jahe kangge sesek nggih Pak. Ini prosedurnya yang pertama nggih Pak, menrileks nggih Pak. Tarik nafas, tahan, hembuskan lewat mulut. Kan Mbak, tarik nafas, hembuskan. Nah, ini mangke sing ketiga mangke saged dibatuke teng mriki nggih Mbak. Nggih, mangke tarik nafas Mbak. Tahan. Dibatukan Mbak itu Mbak, masker dibuka ya Mbak. Nggih. Akan diulangi nggih Mbak. Nggih. Di masker dibuka kemauan Mbak. Nggih. Tarik nafas. Tahan. Hembuskan. Tarik nafas. Tahan. Hembuskan. Mungkin yang terakhir dibatuke mriki nggih Mbak. Tarik nafas. Hembus. Tahan. Batuke Mbak.
Nggih. Nggih, pun Mbak. Nggih. Yes. Terus ini di minum malah Mbak. Iya. Nggih. Pun ngertos nggih Mbak. Nggih. Nggih. Nanti bisa dilakukan di Mbak dengan ya. Nggih. Wonten pertanyaan malah Mbak. Boten enten. Wonten tambahan wonten kula pamit ya Mbak. Mangke Nggih. kula besok kesini lagi ngecek ning ngantuk ngajari batuk kabaten mriki malah nggih. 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 Nggih, kula pamit. Wassalamualaikum